Tengah kayak badai ini. Yang tengah koyok badai. Badai coba. Itu badai. Bu aneh dulu bu. Sampai ini loh. Dia. Wani. Nah. Wani. Nah, jalan. Nah, lebarnya tak tinggal main gue. Belajar nih. Karyawan jadi kowe tok kok aku terus ya ayo
Indah singon yok bolak kan? Ayo. Indah singon yok bolak. Nek kowe manten anyare wis beda rasane. Kowe kudune jajal sing wis SMP. Iki sampun mana pisan. Datul Dewi. SMP wi. Nah. Ante sobo. Madrasah tengah sawah. Kowe kudune jajal iki. Yo kowe kan yo wis rabi yo mama. Iya dong. Cek to. Ora masalah mama. Jajal iki. Yo. Ora apa-apa. Ora bisa tetangga oleh kok. Nah. Ora. Kok nang iki. Ya, iya. Heh? Pepek. Beri seperti Reda tau bubur sampai ayu nih kalau ngono. Ayo, maju. Dia kanan. Kok tak aju. Sama Niko, keteke boten kuat. Ketek kok digendong sapi ya. Tunggu langsung angkat. Nyapa aku udah celak-celuk ini. Iki mbok sing suara ayu. Suara ayu ngono lho. Nyapa tenan. Ya. Udah celak-celuk ini nyapa. Bahasa Cina, bahasa Cina. Ora iso nyapa kok Cina. Nyapa? Pep getan. Pitung suyu dhewe. Apa? Mana mau belum pindah dong? Tak kuat Mas. Mana wis tinggal. Aku wani aku. Mana wis ditinggal malam. Dempet mana digowo? Paling buri. Saiki manake kan berat-beratan. Wis ditinggal. Dene tak sholat. Belum aku. Dene tak sholat. Mati. So, lah iya. Nek disolasi, saiki iki kenceng ini ya. Iki ngono sing kene kok akhire ungu, manuk ungu. Gape. Iya toh. Lah ya. Mbak kok Mas. KTP-mu lanang wedok. Lanang. Jenenge sapa? Febri. Yo. Sing kerang. Marisa Gunji. Yo. Yo, Dang. Rene. Jangan cepot. Kok gue TikTok, Pak. Ayo. Mau sih nembut ya.